kemesraan. Jangan cepat berlalu. Aja cepat bar berarti Mas. Jangan cepat berlalu. Apa? Widuri. Asmanipun sinten, Pak? Widuri yo. Dulu. Pripun? Saya Gantos malih, Pak. Niki kathah panjenengan. Oh gitu. diratani nggih Pak nggih. Oh iya, kalau itu matur suwun. Kita sekathah acara. Nggih, monggo. Duh, apa yo? Iki ana panjenengan maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Atur Bapak Dalang ing sasana Kadaran kula nyuwun gending ninggal katresnan. Kacu kuning. Kacu kuning menika ngagem gonggominan. Gending menika kula aturaken dumateng warga Pulau Sarang ingkang sami mirasani. Sugeng midhangetaken mugi dadosaken sukarna penggalih matur nuwun saking kula Bapak Santo Pulau Sarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sinten ingkang badhe ngasta. Nggih, setunggal-setunggal. Menika kacu kuning rumiyin. Kacu kuning jumeneng, Mbak. Sinten ingkang badhe ngasta, monggo. Nggih, Bu Anis, monggo, Mbak Anis, monggo. Nggih minangkani pamundutan saking Mas Santo nggih. Nggih. Nika nggih. Mbak niki kula minangkani lho nggih. Mengki lek ra di pinangkani nggih sanu aku dihampir nene omahe. Nggih omahe ra nek wong ora nggih bahaya. Nggih sanu kok. Bahaya. Monggo Kang Mas sesarengan kalian campur sari sekar arum nggih niki. Nggih.
Matur sembah nuwun. Pohon Lodaya. Duh, apa yo? Wong gelar kabudayan kang kaya mangkene mujudake ngamal. Tegese kok ngamal. Ya kabeh tindak lakune manungsa kuwi gumantung saka niate lho. Pohon Lodaya. Heeh. Inama amalu biniat kabeh gumantung saka niate. Pohon Lodaya. Heeh. Najan to wong gelar iki purwa kaya mangkene iki niate apik, becik, sedekah paring tontonan marang masyarakat kuwi ya dadine apik no. Ngono to ya. Ya, banjur sateruse gedhinge apa ya? Ninggal katresnan. Ngono to ya. Menika panjenengane Mas Dojo enggal dienggahke. Ngono to ya. Ingkang ngasta menika ninggal katresnan. Mbak Pipit. Ngono to ya. Hidung siji-siji sing penting rata no. Alon-alon watone kelakon gliak-gliak watone padha tumindak karo ngenteni matenge iwak. Oh ngono. Bedak cedhok karo ngenteni wedang bubuk ala kene nggih tampa ngantuk no. Lalu wedang bubuk. Kamu yo. Mulai show iku. Ini kenalan. Sebenarnya Iya. Oh, harus dicepoti. Nah, deh. Nama mau ninggal katresnan. ninggal katresnan. Iya. Nah, nama? Boten macam. Dengan pakai request bahwa guru-guru mau kan ya Pak? Monggo. Monggo. Asuh
kene iki mujudake rasa syukur ana. Wong ngono ta iya. Mula wong syukur kuwi ora mung gedhekke bondo donya. Ora mula sing diarani syukur entuk kaya sithik kuwi disyukuri. Wong ngono ta iya. Kaya rada akeh kuwi uga disyukuri. Entuk rezeki kang akeh kuwi disyukuri. Gedhe syukuring kono bakal ditekelake nikmate kang diparingake. Mula wong iki lek mung pijer sambah saka mangsa uga dilaknat marang pangeran. Wong ngono ta yo. Marang perbaning kawasa dimen kecukupan ing sambarane lah perkara donga. Kuwi gumantung ing dewasaning dewi-dewi. Mula wong donga kuwi ora ana kang ora dijabahi, mesti dijabahi no. Wong ngono ta yo. Jenenge titah. Ndonga ora dikabulake ku ora ana. Wong ngono ta yo. Ning kabeh kuwi mau ukur sing tegese wis diukur karo Gusti kang akarya jagat. Lek jatahmu metune sasi iki semene, dina iki semene, kuwi wis diatur dening Gusti kang gelar jagat lho. Wong ngono ta yo. Ora kaya mie instan sing digodhog siap makan ora. Wong ngono. Wis ora usah kakek ketlarung omonganmu yo. Iki pamirsa wis nuwun diunggahake wujude Mas Bojo. Spote kanggo pamer bojo. Rawuh dulu. Dados Mas. Pamer bojo dados. Tutup kelambiannya sing ning jero lemariku nanging pacarannya sing mbok pamer kene aku tutup cinta sawah ning mripatku nanging kowe lali larani wong kaya aku ning apa seneng aku iya mau gawe pamer pacarannya ning arepku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Joko berdiri patut bangun dari masyarakat komunitas dan Mas Jalan kaya ini rasanya nandakan rasane peteng tansah kelingan kepingin nyawang sedina wae wes omong tenang seneng aku gawe loroku pamer pacaran ning arepku umpama tanganku dadi suwiwi iki kau aku mesti balik nek kepiye maneh
kegagalanku cahayu Yo,